Iri kan kula kenduk aja kusut bapaknya kok bapaknya nu kelambi di fakta sholat. Ngudi tok damel nikah sing mripate mencorong. Nadas no, Lah damel sing nopo? sing bunder-bunder kayak gitu. Wes, Banget genderang. wes Pak. Dereng. Ah, Ngulah. Beri pun. Kalau enggak ya. Ngeri kumana ora. Mentok damel sholat tauhirul qalbi. Kowe gawe sing bunder-bunder Nggih. kayak gitu lah kok foto maning gawe Niku lah. sing anu sing gawe enggak sing foto maning gawe hidup kalbi. Pak ya nafsu.